Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaula saderenge kepanggih majelis ngopi bareng taklim al-hidayah menika saderengipun kalau kathah amal-amalan sing kula amalaken nggih sholawat, nggih hasbunallah, nggih Allah, nggih amalan lintune wonten tapi sing pokok nggih menika. Amalan 3 niki sing kula utamakaken setiap hari niku bakda subuh niku hampir 30.000, bakda maghrib 10.000, 30.000, bakda isya 10.000, niku hampir wekdal tasik bujangan umur 8 tahun ngantos hampir 30. Ternyata sing kula oleh-oleh menika pengin ten gene manah niku deket Sang Pencipta, inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Keranten mantenge manah kados-kados lafaz Allah niku kula amalaken kados-kados getaraken manah kula piyambak kados-kados nguwasi napa-napa niku goyang. Keranten kepantengan menika akhire niku setiap dalu niku menyendiri. Apa iki ya sing jenenge pangeran. Nah ternyata krana cipta rasa kula menika melayang kados-kados tenduk ten angkasa semerap ngeten-ngeten niku. Nggih, semerap kok enek garis merah, putih, hijau. Terus akhirnya kok enten sewanten jangan lewat situ. Ternyata ada kejadian-kejadian ngoten niku akhirnya bareng pun dangu-dangu kula kenal majelis ngopi bareng menika amalan menika dangu-dangu kula lepas keranten amalan menika keranten gadah kekarepan ingin deket kepada Sang Pencipta menika niku akhirnya dinggoni barang istilahnya cara ten gene amalan kula ngarani dinggoni jin. Tapi lek ten gene majelis taklim al-hidayah menika diarani kodam. Nah, kodam menika dangu niku kados-kados Allah niku wonten manah kula. Nah, kenal majelis taklim al-hidayah menika ternyata menika salah. Madhep yang Maha Pencipta ini sebenarnya harus kosong akal, hati, lan nafsune. Nah, merateken sing kados ngoten menika nggih mboten gampang. Kados-kados kula amalan sing sakmonten kathah kok kula lepas niku wabot saat menika. Keranten saya harus belajar melepaskan akhirnya ya bisa ndak bisa amalan menika kula lepas. Semakin saya lepas itu makin enteng ten gene manah kula nggih ten gene keluarga kula niku makin enteng. Makin tenang saat dereng dilepas niku nggih. Terus pundi nggih? Kula niku kados-kados sering bentrok kalih keluarga, bahkan bukan hanya istri atau anak, bahkan orang tua atau saudara tunggal kandung itu sering bentrok. Karena saat itu banter-banternya saya mengamalkan, saat itu lawan itu dekat sekali, sering berawanan sama saudara, orang tua, bahkan anak dan istri. Akhirnya bisa melepaskan itu berkurang. Saya bisa tenang di rumah, tidak kemana-mana. Nah, dengan saya masuk di majelis taklim al-hidayah menika bisa melepaskan itu, saya bisa
bagaimana ya, enjoy dan pikiran saya itu nggak terlalu menggayuh ke duniawi, nggak menggayuh ke ukhrawi, tapi tenang. Nah, apakah inilah yang saya cari? Itu bukan tenang di dalam hati, tapi tenang dalam akal hati saya itu bisa nggak kemana-mana lah, istilahnya bisa tenang lah, bisa menjalur kepada Sang Pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya saya berkenal pada Ustadz Pak Habib menika, alhamdulillah kula saged cara wong angen-angen iku saged jalannya itu bisa murni satu jurusan gitu. Nah, kalau dulu itu kan kalau menuju ke depan itu saya ini harus ke kanan apa ke kiri itu bingung saya itu. Nah, alhamdulillah oleh Pak Habib dikenalkan begini-begini ini, oh ternyata menuju yang sang pencipta itu tidak harus ke kanan atau ke kiri atau ke jurusan satu, tapi mengosongkan semua di dalam angan-angan kita itu harus kosong. Nah, gitulah. Akhirnya saya bisa terus beristiqomah mengikuti ngopi bareng Majelis Al-Hidayah ini. Alhamdulillah saya tidak bos-bosan. Bahkan kalau nggak ikut di majelis ini, saya itu kayak haus gitu loh. Kok selama sih 1 minggu nggak bisa kumpul sama teman-teman di majelis Al-Hidayah itu kayak bosan kalau di rumah terus itu. Tapi kalau sudah bertemu teman-teman itu tenang, bahagia. Kalau ingat apa-apa yang di rumah itu nggak bisa diselesaikan, di sini bisa selesai. Walaupun tanpa dibicarakan itu bisa selesai. Ya ada saja jalannya, itu saja yang saya peroleh di sini. Akhirnya saya berusaha mengikuti anjuran-anjuran di majelis ini. Tidak terlalu sulit, tidak harus pakai ini, tidak pakai rampen banyak-banyak. Menuju yang Maha Pencipta itu sebenarnya tanpa ada syarat. Itu saja yang saya peroleh di majelis taklim Al-Hidayah ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perjalanan demi perjalanan, wong kabeh ya mlaku, kula jenengan ya mlaku. Riyen ana ing syariat nggih gunane lafat dionekne ning lesane, dionekne ning batine. Sing kono nek cek ning syariat si enek wilangane utawa hitungane utawa jumlahe. Lah karena napa kok temen niku enek jumlahe ning kono, balik meneh enek kepinginan. Kepinginan awake dhewe sing nek kono pengen parek ning Gusti Allah, pengen kepanggih kalih Gusti Allah. Lah temen niku kan tanpa didasari kalih ilmu tauhid. Niku nggih mboten kepanggih. Meskipun panjenengan iki belajar ilmu makrifat, iki jek ilmu nggih. Ilmu makrifat tanpa digandengi enek tauhide. Nggih mungkin namung ning akal mawon. Sehingga sedaya ajane nggih ten tauhid niku. Nek kula jenengan paham tauhid, mangke insyaallah mboten adoh niku. Atau mboten ngedoh. Nah, iki mang cuman ning makrifate. Sehingga apa iso ndadekne keakuan-keakuan muncul, kesombongan-kesombongan iki muncul.
Jadi karo-karone adik mang kudu ngrabekne makrifat maring tauhid. Kenapa makrifat iku sekabehane Allah, sekabehane Allah. Sing wujud ya Allah, sing ngobane ya Allah. Tapi nek kula jenengan digandeng nek ana ing tauhid maring Gusti Allah, lah mangke jelas. Lah karena apa? Temriku wau wonten sifat 20 Gusti Allah, ana wajibe, ana muhali. Nek kula jenengan pun mlebet ana ing wajibe Gusti Allah, ya sehingga temriku pun mboten wonten. Kawruh nggih mboten wonten. Kaya ade wis kok kene nggih mboten wonten. Nggih sing wonten nggih namung Allah. Tapi nenten marifate niki tasik ten akal. Iku secara akal. Ana ing marifate niku wae nggih secara batin. Ana ing ati. Damriku nggih tasik wonten pertimbangan-pertimbangan. Damriku ngantek apa ndudune kila Gusti Allah. Kan ngaten. Petuk Gusti Allah wujude kaya ngono, wujude kaya ngono. Tapi nek kula jenengan ten tauhid lepas, sudah enggak ada lagi. Karena temriku wau penjelasan sangka tauhid sendiri wahdaniyah iki mang. Niki wau mboten kecampuran apa-napa punan. Tunggale niki wau mboten kecampuran apa-napa. Gusti Allah ya ijen ngramut alam dunya saisine. Gusti Allah iki mang ya ijen nyiptakne alam dunya saisine. Ya temriku wahdaniyah. Sehingga nek kula jenengan pun bener-bener tauhid iku wis genek pengakuan-pengakuan tenakale awake dhewe atau ning atine awake dhewe. Kenapa pun ilang sedaya. Ya namung Gustine. Tapi nek ten marifat niki tasik. Temriku wau tasik membeda-bedakan yang lain. Lah krana temriku kan bebarengan kalih nafsune awake dhewe. Sehingga nek kono pengin duduhne nek awake iki mang pun makrifat. Lah temriku ngerti ya nek kono iku jek teori lho niku. Temriku makrifat sing pundi mawon sing model tulisan mau ngoten niku. Iku tasik teori. Secara akal, jadi makrifat secara akal. Secara akal ya ono, makrifat secara batin ya ono. Dan jopon jero dimakrifati kabeh. Lah nek kono jemandek ning makrifat itu. Kenapa perjalanan iki masih jauh? Wong makrifat iki kenal mengenalkan. Belum sampai itu makrifat itu, belum. Kita masih dikenalkan. Dikenalkan dengan asma-asma seperti itu. Kita dikenalkan dengan lafaz la khalaqata illa billah. Jadi kenal nih. Adik iman dikenali kali istighfar, dikenali kali subhanallah, iki dikenali awake dhewe. Lah ngono sombong awake dhewe. Bukan atak sombong. Sing apa? Ngomong ini kancane kurung wayahe awakmu ngomong ngene. Padahal dikenal. Nah, benten menggawe kalih tauhid. Iki gak cuma kenal tok.
Lah karena apa to mriku wau syahadat. Nyekseni tenan. Nek kenal tanpa syahadat pripun niku? Cuma krungu tok isine. Sing ana kono tembung jari tok. Jarine sangka kancane, jarine sangka crita. Ya iku cek jari-jari. Sehingga tamu niku kula njenengan nggih tasih terombang-ambing. Manut rono manut rene sakjane iki mang piye to makrifat iki. Sakjane piye to jenenge hakikat iki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lah dadose makrifat temriku tasih pengetahuan. Tasih pengetahuan temriku. Ya karena apa? Nek kula jenengan pun nyekseni iki nggak bisa ditulis. Gak bisa ditulis piye nek nulis. Karena dibayangne tok ora kenek, dirasakne ora kenek. Lha iki. Sehingga tahap pengenalan sebenarnya arahnya ke situ. Nek wis arah rono, balik meneh aja mau gandoli makrifatmu. Jadi nek kono gak cuma kena tok, memang roh. Ya memang sulit ke arah situ. Tapi kita harus berusaha. Kita membersihkan diri kita dengan cara gimana? Ma'rifat tadi, mengenal Tuhan. Mengenal Tuhan, mengenal kedudukan Tuhan ini, mengenal posisi Tuhan ini dan posisi awake dhewe. Dia kan kenale ngono. Lah kenapa? Kalau nanti sudah tauhid di situ, wis manunggal dadi siji, sudah enggak ada perkataan, sudah enggak ada lagi. Rasa-rasa sudah enggak ada lagi. Nah, temriku benar-benar tauhid. Jadi bukan ucapan lagi, bukan. Bukan ucapan lesane utawa atine, bukan. Nah, makrifat arahnya ke tauhidnya itu. Kenapa nek wis tauhid wis genek eneh nggo, sing dineh katene, renek. Karena temriku pun otot. Nek kono wis gak nguber neh. Sing duber ya renek. Sing nguber ya renek. Tapi ten marifat niku tasik ana sing nguber. Piye to? Ya malih ngono. Lah jenengan cuma pados kata-katane tok kok. Piye to katane ya jane? Kan ngono. Ya kalau jenengan yang golek cerita tok. Ajene piye to Gustine kan. Lah nyapa digoleki? Golek kata-kata iki malih nyapa digolek kaya ngono. Ya Gusti tahu gak merlokne kata-kata seperti itu. Gusti tahu ya ora merlokne ana ing makom-makom sing kaya ngono. Ya sing enek ning makom-makom kan ya
menungsone. Makom iki jenenge iki, makom iki jenenge iki menungsone sing kae jeneng. Supaya nek kono enek bedane. Sehingga makom-makom iku jenenge ondone syariat, tarekat, hakikat, makrifat iki ondo iku. Nah karena apa? Nek kula jenengan mangke pun masuk ten alam tauhid ngoten niku. Nek kono wis enek penghakiman nang ngene wong liya atau nang nyawet dhewe. Awet dhewe gak menghakimi Gusti Allah. Mboten. Karena wis enek rasa maneh ning awet dhewe. Karena ta mriku wau iki enek gambar neng pikirane awet dhewe. Karena pun lepas. Sehingga makom syariat, tarekat, hakikat, marifat bareng ngono apa? Iki mang fasatu jasa. Kan iku ta. Entak esan. Lah sing entek iki mang sapa? Ya ciptaan iku ta. Cara diurutne kan ngoten niku. Lah mloso iku nek wis kaya ngono, balik ning awal meneh ana ing syariat. Aja ditinggale syariate. Nek ngomong ya ambek lesane, nek ngrungokne ambek kupinge, nek ndelok ambek mripate, nek mlaku ambek sikile lho ngoten. Buka meneng ae. Nyapa kang meneng ae? Kula nyawiji maring Gusti Allah sehingga kula semedi temriki terus. Lah gunane apa Gusti Allah iki nyiptakne alam donya sak isine? Wong sekabehane iki mung kanggo nawe dhewe, urip ning alam donya, lha apa ditinggale? Ya wong kabeh nek manfaate. Wong kabeh nek kon iki mang yo barokah. Iso ngantek diwelang gak barokah lho kabeh sangka kono kok barokah kabeh. Lah temriku mlakune awake dhewe engko wis gak sambat maneh. Mlakune ati gak gresah maneh. Mlakune awake dhewe gak bingung maneh. Lah temriku saged seimbang. Nah dereng temriku ya dereng seimbang. Karena apa? Iki mang cek gondeli. Gondeli karep. Gondeli kepinginan. Gondeli tujuan. Kudu nyampe ke tujuane kan. Lho padahal temriku kan sing duwe tujuan sinten? Dudu awake dhewe, ya Gusti niki sing duwe tujuan. Sakabehane nggih ten wahdaniyah niku. Ten tunggal niku. Ya wadane iki sing ndi? Ya sakabehane alam iki lho. Lah kula jenengane ning jerone wadaniya. Kula jenengane. Lah dia gak iso lepas saka wadaniya Gusti Allah. Mlayu ning ndi ra iso. Ya karena sing ngobane ya Allah ki amba. Ning alam dia ya panggah ana. Nah, sedaya perjalanan-perjalanan niku
iki mang ngosong nih atau mengfanakkan diri kepada Allah. Bukan lagi menciptakan hal-hal sing ngoten iki mboten. Utawa ngrasane nggih mboten. Malah menghilangkan. Meniadakan awake dhewe. Sing wujud nggih namung Gusti. Lah nek ning kono nek sing wujud kabeh Gustine awake dhewe gak kakan rekayasa. Piye to cara ngidik ya ora. Piye to iki mang cara ben diperhatian Gusti Allah nggih mboten. Nek kono ade yo gak ya Allah panjenengan lindungi nggih mboten. Kenapa? Setiap makhluk pun dijaga kali Gusti Allah. Nek kono wis gak merintah-merintah Gusti Allah malih. Nek kono wis gak njaluk-njaluk maneh ngene Gusti Allah. Nek kono iki nglakoni perintahe. Kenapa sing duwe karep ya kono, sing ngresakne ya kono, sing menghasilkan ya kono. Itu awake dhewe. Wong adike cuma jembatan tok. Sing ngoten mriku wau kudrat iradat. Kowe Gusti Allah sedaya to niku. Nah, untuk mencapai ke arah situ, kembali lagi kita harus membersihkan hati kita dan pikiran kita. Dengan cara bagaimana? Kalau di Al-Hidayah, ya seperti ini. Dengan keterangan-keterangan, sehingga kan digawe teken pelaku. Kalau kita masih pakai dengan cara zikir, ini masih meraba-raba. Nah, dikimang memakai zikir ini ya nanti ngikuti rasa. Karena nanti ya timbul rasa itu. Diucapkan di hati nanti timbul rasa. Sehingga nanti kita terbawa dengan rasa itu. Terbawa, nggak bisa mengendalikan. Kalau sudah seperti itu gimana? Ya isinya emosi. Emosi niki mang nyabdo wong sing elek, nyabdo apik gak apa-apa. Nyabdo wong sing elek. Data mereka kan ya bahaya juga. Karena apa? Menganggap itulah Allah. Menganggap. Dan kalau jenengan pun tauhid kan, apapun yang terjadi di alam dunia, apapun bentuknya, semua yang menggerakkan Allah. Jadi enggak cuma awake dhewe tok. Nah karena ade wis ilang, makhluk wis ilang, wis panak emang. Sehingga wis gane aran meneh. Data meliku dene apa kula jenengan nyebut asma Allah. Lah niki ade nyebut sekabehane alam. Alam zahir ya alam batin. Alam lagi meng adiki kenal atau gak adiki kenal, gak kenale kono wis terwakili temen iki. Dari alam roh sampai alam kubur loh, terwakili semua. Yang ada hanya Allah. Nah, benten mengkene kalau tak menghadirkan Allah. Aneh kalimat kan biasa nih.
tak hadir Gusti Allah ning ndi ning ngarepku, tak hadir ning dodoku. Iso tak hadir. Lah nek kene ati kudu ngerteni iki lho kalimat iki. Gusti Allah gak lunga sing awake dhewe. Kok menghadirkan Allah. Lah sing teko ciptaane no. Sing teko iku. Sing teko ya ngenang-ngene, sing teko ya rasane iku dari hadir. Karena temen iku dereng paham ning tauhid. Dereng masuk ning tauhid. Sehingga jekne angen-angen sehingga apa? Menghadirkan Allah. Nek kono kok iso ilang, Gusti Allah kok iso ilang. Kadang enek temen iku wau. Aku pedhoe Gusti Allah pendak bengi tok nggih wonten. Ya kok saged. Lha nggih temen iku wau Gusti Allah nggerakne kula obah-obah dhewe lho. Lah wong dadi roh alam iki dituntun sampai Gusti Allah kan. Nah, kalimat iki kurang pas. Wadike mlaku ning dia ya enggak lepas saka Allah. Adike memahami ning alam nyata atau ning alam gaib iki enggak lepas saka Allah. Perjalanan demi perjalanan demi kewau ati kudu ngerteni. Lah temen iku panggah adik mang ya mandek ning pos-pos secara otomatis niku. Nek awet iki mang wis ninggalne iki ana ing syariate tumuju ana ing tarekah lho kan ninggane wis mlaku. Tarekah iki mang tumuju ana ing hakikate ana ing rasane. Nek wis iki mang rasane wis ana nimbune rasa-rasa sing kaya ngono hakikat iki kan rasa. Rasa-rasa kaya ngono engko baru ning marifate. Oh iki dadi bare sing tak rasakne iki. Iku sing dirasakne. Lho iki jeneng perjalanan kabeh. Nek wis genah iku sing dirasakne tegese di iki mang syahadat. Balik meneh diteruske ning perjalanan meneh ana ing fasadul jasad. Apa? Wis genek meneh sing dirasakne. Karena sing ngrasakne wis genek. Temliku wae wahdaniyah Gusti Allah mengke temliku. Nek kono wis gak nyekseni meneh. Karena adik mang di dalam wahdaniyah. Wis asire Gusti Allah lek ngono. Pripun Mbak Sadid? Kenging napa jenengan? Kenging napa jenengan? Napa? Napa-napa. Loh, kok mboten napa-napa pripun ta? Lah nek kono adi yo gak iso ngarani awake dhewe saka nggon kene gak iso ngarani.
nek adik iso ngarani berarti iki mang rekayasa. Iki mang jeneng rasa, iki mang jeneng akal. Pada tempat itu akalan hati sudah ditaruh itu. Sehingga akal dan hati nggak bisa nyampe ke situ. Ya kedua-duanya nggak bisa menerjemahkan keadaan alam itu sendiri. Darani piye, darani apa ya, gak iso. Ora rasane piye ora iso. Dan nek kono jenenge makhluk iki kaya awet dhewe, kok tujuan-tujuan hilang semua. Rasa-rasa hilang semua. Ya kono ya ora manggon ning dodone ati, ya ora manggon ning pikirane awet dhewe, hilang. Nah, sehingga di situ kan balik meneh awet iki nyatu karo alam. Alam di yo alami menungso, yo alami jin, yo alami kewan, yo alami wit-witan. Yo alami banyu, alami geni, alami angin, yo alami lemah. Tanah itu nyatu. Ya kok saged ngoten. Tinggal nek pun temriku kan. Siji-sijine engko ro. Oh jenenge nyatu. Terus niki kula gambare nyatune piye? Dina apa adike mang berhadapan kalih tiyang. Lah engko ro perasaane piye? Emang diruwi ngono, iku menyatu. Menyatu kali tiyang. Menyatu dengan orang. Nah kono iki mang pola ya ora kabeh. Mbok iki wong iki duwe perasaan apik utawa elek, jerone kabeh nek ngono. Lah iku menyatu ning alam. Jadi nek kono enggak menghakimi enggak, dirone kabeh. Lah tem niku benten mengke nek kalih amalan. Bentene ngeten. Nek kalih amalan, amalan iki mang ning atine awake dhewe. Lah amal iki mang sing nduduhne. Sehingga amal iki mang sing ngomong. Ngomongi atine awake dhewe. Nek menyatu kali alam itu bukan kata-kata, bukan. Itu juga bukan rasa. Sehingga timbulnya kono bukan dari dalam hati, bukan. Atau dalam pikiran kita, bukan. Memang kita masuk ke alam itu. Di situ kita bertemu iki, memang masuk. Alam temriku wau tanpa rasa, tegese kenek rasa. Alam wahdahnya niku tanpa rasa. Sing wonten nggih ilang wae niku. Ya, kita masuk ke situ.
Data mereka kayaknya jenenge enak atau gak enak ora enak. Karena itu rasa. Dan nggak ada kalimat, nggak ada kata-kata, nggak ada rasa lagi. Kayaknya gremeng-gremengan ning atine awake ini mboten nonton. Repot Pak Sodip. Wonten apa Pak Sodip? Napa Pak Sodip? Jenengan sanjang wonten napa-napa wong kula dhewe kok kasa sungkan. Nah, ini kayak ada lah nyapro rahasia. Nggak ada rahasia itu. Orang anak sendiri jenengan. Nggak ada gitu. Repot Pak Sodip. Apa mau disangkat matur jenengan? Oh, mau disangkat matur. Sintaunya. Ya kopi nih kok Pak Sodip itu abang nih. Dan itu kan neng alam itu ada yang lewati. Ada yang lewati temen iku wau menyatu kalih alam. Ada yang menyatu ambek alam pikirane wong, alam atine wong. Dia menyatu ya niku. Sehingga menyatunya bukan gremengannya hati itu. Nah, semua arahnya ke situ nanti. Sehingga dikenali awake, dikenali pangeran, kenal tau. Lah ngoten iki aja ngikuti pikiran. Sing kula sanjang ning wau napa? Wis kok tak mendel mawon. Ya, iki pikirane iku. Kok niki mboten wonten apa-apane iku pikiran. Lu diatur wis gaene kata-kata kok sama ngene kata-kata. Kalimat pun mboten wonten. Dawa ngantek temen niku wau. Ning kene wis rasane iki gak enak. Kula kok mboten ngrasakne napa-napa lho selama iki jeneng ngrasakne napa. Ya selama iki sing dirasakne kan ya rupeke ana ing batine to. Lha iku sing dirasakne. Sing dirasakne ki bingunge ana ing akale. Iku sing dirasakne. Timbul rasa niku. Dadine nek kok ati yo sing antek bingung. Bingunge piye carane ndalehne piye? Ora enak cara ndelehne. Nah dikingge cara berarti akale awake dhewe. Atine awake dhewe. Yang gawe cara-cara sing kaya ngono. Loh, kita masuk ke alam itu tanpa disadari, tanpa akal atau hati kita tahu kita masuk ini tuh.
Jadi nek kono aja dipingini. Nah, temeniku ana ing manahe iki memang kosong, yang hati memang kosong, sudah nggak ada penghuni lagi di situ. Yang ada hanya Allahnya. Jadi nek sing enek Gusti Allah, sak sire Gusti Allah dadine. Nek kono sak sire Gusti Allah, ya jembrontak awake dhewe. Wong sak sire Gusti Allah. Lah kalau jenengan tasik matur pun kersane jenengan Gusti iki berontak pun. Iku berontak iku. Sehingga ngatos temeniku wis gak enek kalimah neneng batine awake dhewe ning pikiran dhewe gak enek apa. Lah gak enek loro karo niki mang ya panggah awake dhewe iku tandang gawi. Aja ngantek ditinggali kerjaane. Adik iki mau aja ngantek mlayu saka tanggung jawab duwe anak bojo. Iku tanggung jawabe. Lah kok mlayu. Menting ning iki. Berarti ya nafsu iki. Daripada Mbak Zainul. Lah temen iku pembersihan ten manahe awake dhewe ning pikiran dhewe. Supaya dhewe mangruh gerakan-gerakan atine nek kono nek sapa sing gerakne iku. Pikirane ya ngono, sapa sing gerakne. Lho niku walus niku. Nanti adik memang gak sadar lakon ngono. Jadi temen iku ya kerja ngoten. Aja tinggali kerjaane. Wayahe ngopi ya ngopi. Wae dolen ya dolen. Lah terus temen iku wis gak terbebani meneh. Ambek pikiran ambek atine gak terbebani awake dhewe. Lah karena apa? Temen iki wau lebih luas saka pikiran dhewe, lebih luas saka hatine awake dhewe. Nah wis kaya ngono ya ora ngrasakne apa-apa, mlayu kaya ngono ya ora kesel. Ngomong iki mang jam-jam ya ora kesel. Ora wis enek kesel ora enek. Mboten nanti sedayan ya. Ya enek kan ciptane awake dhewe ta. Nang kono adek ki mang rasane abot. Lah iki ciptane awake dhewe. Adek ki nyiptokne bingung, lha iku. Adek ki nyiptokne susah. Jadi napa sekabehane pun dilepas, wis gak enek rasa-rasa ngoten niku. Omongane ati mboten wonten.
Nah, temeriku tumuju ning kemurnian. Bener-bener iki emang Allah kiambak. Duduk pikirannya dia atau hatinya dia, bener-bener murni. Sehingga temeriku ati ora ninggali ana ing ucapane, ana ing zikire, pangkat digunakne, engko dadi lengkap njaba lan jerone. Karena ning alam donya jek digunakne akalan atine. Apa enten mungkin sing ponten alam kubur disalah akal niku. Atine ya disalah. Ragane disalah. Lah ngoten iki kan supaya kula jenengan mengke ten alam niku. Ten alam kubur ten niku wis gak akal iki gak ngikut-ikut lagi. Hati juga nggak ikut-ikut lagi, apalagi nafsu sudah nggak ikut lagi. Karena semua sudah dilepas itu. Lah ngono kaya cik sombong awake dhewe. Ku ilmu marifat wong kenal kan. Ilmu hakikat wong rasane tak. Oh iki ilmu toreka wong cek mlaku-mlaku. Oh iki syariate kan. Ya pasti ana jenenge to. Nah asma Allah itu syariat. Lah nyatane kalau jenengan saged bayangi kok. Kalau jenengan saged nyebut kalau jenengan nggih mirengne kalau jenengan nggih saged ningali ana ing lafate, lha iku syariat asine. Sehingga selama niki kula jenengan eling kalih lafat niku memang jalane nek kono. Nah, eling iki mang ambek syariat sing dilingi ya ambek syariat juga. Sing eling ki mang akale, sing dilingi ki mang asmani. Lah iki padha-padha syariate. Rasa nggih ngoten. Sami nggih. Sehingga tasik gunakne syariat sing ngoten niku wae. Pripun Pak Jatib? Wah, kene apa tenan ya niki. Apa sing digayu ngene. Pengen langit sapi itu apa bumi sapi itu daripada menjaga langgi sama sing piye dia kene apa-apa ya ayo kene apa-apa kok tinggi lho nggih
iku jenenge hijab. Nafsu yo hijab, akal yo hijab, ati yo hijab, iku yo hijab, iku hijab kabeh. Nah, selama iki adik kan ya dihijabi niku to. Iku muncul. Nafsu muncul. Ya aling-aling ambek kabeh. Mone aling-aling gimang wis dibuka. Lah sing muncul itu iku neng. Lah nek kono wis gak enek rasa ki, gak enek rasa kono gak muncul. Enek gambaran-gambaran karang gak muncul. Gambaranmu ku lho hijabmu. Rasamu ya hijabmu. Omonganmu ya hijabmu lho. Hijabmu jian. Krungumu ya hijabmu. Aling-alingi. Penglihatanmu ya hijabmu. Sehingga ana ing Quran adunya mata al-ghurur lho kan genah ta nek kene sani. Penglihatanmu ngapusi. Lho. Lah nek kene gak penglihatanmu tok. Pangkrungmu yo ngapusi, ambumu yo ngapusi. Rasamu yo ngapusi. Ngapusi kabeh iku. Lho nyatane wah enak awakku. Bareng sesuk remek. Lho kan ngapusi pisan. Bar penak ora penak. Bar gak penak yo penak iki berputar terus. Apane opo iki? Oh. Apane sapa apane? Ajene apane ning kene oh. Krungu bae ya? Nggih. Nek nggunah ning kene oh. Ada ya. Ya apa pun iki. Oh. Awak iki, tak kira apa jenenge? Ya kena video ya nih, kayak video sinyal lain. Oh. Jelas nek kene ya. Oh, krungu wae ngomongnya. Lah kayak gini muncul ya. Suwe gak tau muncul. Lewat kafe meneng kafe iki sing muni. Oh. Nek beda motor duduk kaya uwong. Oh. Ketindihan HP ku wong iki. Ya paling ketindihan sambat lagi. Iku uang apa pedaman tadi? Itu ya? Gak benar. Ayo. Wong Pak Dadi melayu. Dewi ana suara iki, melayu. Apa ana suarane kono? Ana suarane. Nek kabeh krungu ora aku tok ngrungu. Niki ora ngapusi. Wong krungu nek kono kan ya sadat. Kuping wis sadat kan.
Nah, hijab-hijab iki ya kudu memahami ning hijab-hijab itu sendiri. Nah, rogone awake dhewe yo menghijabi juga, itu hijab. Atine yo hijab, rogone yo hijab, akal yo hijab semua. Ngenek wis ning makom fasadul jasad. Lho, iki lho jelas nek iman. Nek wis fasadul jasad nek kono hijab hilang semua. Sehingga sing enek nggih namung Allah. Sing enek nek kono. Lah karena apa? Temliku wau qiyamu binafsihi. Lho, meneh. Gak butuh awake dhewe. Awake dhewe lho sing butuh maring Gusti Allah. Bukan Allah butuh awake dhewe. Sehingga benar-benar hijab iki mang sudah hilang semua, itu di makom fasadul jasad. Hilang semua, yang hanya ilallah, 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 ilallah itu. Nyokono rene ati, rene pikiran rene, umrogo pun mboten wonten. Sehingga sekali nimbune rasa atau gambaran. Nyokono yo gak nimbune panggonan sing ngoten iki mboten. Gak nimbune iki mang enek padang sing kono yo. Gak nimbune pepeteng sing ngoten nggih mboten. Kenapa? Semua hijab sudah nggak ada lagi. Kalau hijab sudah nggak ada, itulah tajalli Gusti Allah. Wong tajalli iki ketok wisan. Wong ketok iki dudu ati sing ngarani. Ketoke nek kene dudu ati sing jenengi nek kono dudu. Karena wau kan pun hijab-hijab niki wau pun hilang semua. Loh. Ilallahnya ini. Sehingga nyatane temen niku. Dadi nek kono wis garek sing merasa melihat Allah ya ora. Merasa ide ning Gusti Allah ya ora. Merasa jauh ning Gusti Allah mboten. Sudah enggak ada semua itu. Lah karena apa? Nek kono duduk donya iki sing enek kemana. Duduk alam donya iki sing ada iki panggone duduk. Duduk alam nek meng sing sering ada iki mang kenal duduk. Itu iku. Sing ada iki ngrasakne bukan itu. Ya alam di. Ya cote kok alam di wong akal gak nyambung kono, ati ora gak iso nyambung ning kono. Cuma hidalene kabeh. Ya kok akal cek teko. Dadi piye menengo? Ati yo ngono, aja dirasakne. Kena apa-apa gak ngerasa ada apa-apa. Ede wong iki.
Ngeri. Jam 21.45. Hampir jam 10. Oke, jam ya. Iki ngomong kok. Cine ora keco. Aja meneng-menengan. Guna nilai sane. Ya kok jamaah meneng ya. Itu jamaah meneng ya. Dipun Pak Janul. Dipun. Menyampaikan unek-unek itu saat disampaikan sampun terjawab. Oh, sampun terjawab. Tengah saking sing nyiptakne ruwete ambet-ambete susah ngelune sembarangan iku ngene awake dhewe. Disampaikan terus Lah nih meneng ini. Ya kan temdiku tuh. Soal gak usah diomong nih. Jawaban yo ngono gak usah diomong nih. Lah nek kon iki meskipun gak melalui ana ing lesane sing pelaku kan. Lah iku roh dhewe ana ing rohani ini. Lah sing nonton rohani ini. Wong sekabehane ya enggak lepas saka awake dhewe, itu enggak lepas. Sing ngobah iki, sing ngobah iki, sing ngrasakne iki. Lah sapa meneh? Lah nek wis kaya ngono, aja nek kono terus lho. Ngaliya sang nggon iku. Ngono ati meneh kono terus yo baleni meneh keadaan sing kaya ngono. Keadaan gak penakane baleni. Sing cara diomongne kan iki bulet ae nek kan lho. Iku baleni nek. Bar tenang, bar kono bali rono nek. Lah kudune kan iki jalan terus ana ing rohani ini. Sehingga apa? Engkau cerita sudah lain, gak sama dengan yang kemarin. Nek ceritane jek padha, yo jalan di tempat awet dhewe. Ya selama iki gremeng-gremeng ning batine awet iki jalan di tempat. Lah nek kono balik meneh. Hijab iki ilang ngono. Hijab iki apa kepinginane awet dhewe ilang ngono. Aku pengine ndeleh ilang ngono lho. Aku pengen pindah saka panggonan iki ilang ngono. Nek iki mang jek gunakne akal utawa ati, engko baleni rono neh. Sehingga kula matur mang, mlaku sing piye? Delen akalmu, delen atimu. Lan dalah iki lho, kok dadi ro. Karena apa? Akal ambek ati iki mang iki hijab. Lalu wong ati iki mang nggone kepinginan yo dideleh. Wong akal iki nggone sing ngrambah-ngrambah sing ana dideleh. Deleh apa iku?
Sehingga ngantek nek kono wis genek rasane. Dina apa jenek rasane berarti kan ya kurang disene. Iku jek direkayasa. Amprih penake piye kan maling ngono. Yo ning kene kenek penake. Penak genek ora penak yo renek. Kene kabeh. Ora ning meneng kabeh wong kene apa-apa. Ya. Dewe majaga. Ya banyune sing ngarepan iki diombe ta. Diombe. Iku aktivitas ngono, ya apa maneh atene. Pengen turu ya iki delene ragone. Wis ndelene ragone. Ya karena kesel. Maksudnya menawi saking keterangan wau sing menawi wonten pertanyaan saking jenengan iki napa? Sampai nono pulang. Iki jenengan ngomong. Kena kali mikir kono-kono itu berarti kita. Ya. Buat ya. Iki berarti iki. Rasane gak enak iki. Nah, jenengan iki mikir napa? Kata-kata aku buat ya. Aku enjoy aku tenang kene. Wis ngomong dimulai bicara ngomong rek lucu deh ya. Gak sadar wong ngomong gak sadar. Wis dimulai lho gak sadar. Kok piye carane ngomong? Carane mulai piye? Wis dimulai. Atau niku Pak Sugeng nggih. Jadi konten alam niki dados malah ngono nggih Pak. Kabeh meneng kabeh. Ya nek ngarane kan meneng itu enggak ada aktivitas. Terus niki sing diarani kosong ini niku. Lah nek wis kosong isin ambek kerjaan. Aja kosong terus. Isin diisi. Isi piye ya? Lho, ya pacule dobane. Lah iku isine tegale sampean lho. Pacule kalau ya tanduri ya. Niku isine. Lah ya apa neh? Disi apa neh? Manusia aro-aro nggih Pak. Aro-aro kare Rono-rono ki ngono aja nih. Coba merasakan saya ini. Ya memang ning ahli rasa kan dia tuh sering masuk di alam khayalan, masuk di alam halusinasi, masuk di alam ilusi sering itu. Sehingga kan dia bicara sendiri, ya juga dijawab sendiri. Ya kan ilusinya kan ya ngono. Sehingga ngantek nek iki mang corong. Bib kabib meneng awakmu, bib aku tak sing ngomong paling ngono, kan ngene. Wis opo ya? Iku mang masuk ning alam niku. Ya karena neng ahli rasa kan banyak rekayasa yang dibuat.
banyak ancaman di situ, ancaman banyak sekali. Ikatan-ikatan di situ juga banyak sekali ikatan. Nikah ini gue melanggar iki, lho kan ngoten. Nah justru temen iki napa ngilangi ikatan-ikatan yang mriki wau. Oh sak jenengan Gusti, monggo. Ketakutan sudah enggak ada. Adik emang terbayang-bayang kuning alam kubur piye ora enggak ada semua. Gelap ya suara gelap. Oke sanding lah gak panas aja dari ngerokok. Sehingga ayo kuno. Yo, ngantek nek kono iki mang jenenge neraka lho ya. Kituline ambek wong-wong dike masak kene. Lho, dimanfaate orang biyen nek. Iki ngerokok. Lho kena bakso iki. Ki nggodhog banyu. Lah nyapa kok dibenci? Lho aneh kan lho ngono. Lah pada dibutuhni. Di marang aku ya. Jenenge rokok. Justru anek neraka iki mang surga timbul. Lah nyatane ngombe kopi. Wah, sedap lho kan ngoten. Masakne rokok ya. Ngombe nek surga. Ngono kaya benci awake dhewe mbek neraka. Ini benci nih nang wau nih ya. Ini gimana syariat ini? Terdoktrin. Lah kenapa? Geni nek kene ya iki sebagian saka neraka. Ayo. Lah kok iki mau dibenci, aku mau neraka. Lah bedine mau gunane kok gak gelem. Sama ngerokok apa yang sempat ya? Gawe apa? Lah nggih, lha iku neraka. Naru niki geni. Kok dibenci-benci dewi. Medina digunakne. Dibenci. Lah meskipun nek kono wujude nek saiki kan duduk genine. Apa? Elemen. Lho kan nimbuli panas ya. Iku yo neraka ya panas sih. Iku juga bisa membakar. Jadi kan kayak surga neraka iki enek kaitane. Bar gak penak yo penak. Niku lho. Temene kan wonten surat napa niku? Sen bar penak gak penak iki apa ya? Surat apa? Wonten kok ya? Ya kan iku wis teng Quran kan nggih pun wonten niku. Dadi artinya gak lepas sangko iku. Ya, supaya ada yang gak benci ambek iki, gak seneng ambek iki kan. Karena iki berkaitan. Sehingga ning agama iki apa? Kaya alam neraka iki mangke semangat wong mang ibadah. Lho iku malah iki pemicu wong iki mangke ibadah. Lah nyatane lho Kang sama nek kono sama coba mlebu neraka apa? Oh, ti panas to.
Ya nek panas ya ndang salad kene ben adem lho, penak lho. Kalau nek iki ngomong neraka, pikiran iki sudah nerawang rono, gak penak lho, kan ngono. Gak penak. Nah, terus diwalik. Kang sajane sampean munafik lho. Lu munafik piye? Jare neraka gak penak kok sampean iki mah nyumet rokok ambek geni. Lho. Mau gawe malahan. Kan munafik awake dhewe. Wah, bedone ya nerakane lah. Nek seniki neraka sing dibutuhne. Ada ki butuh iku. Enak-enak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bisa saged nambahi. Al-Fatihah. Iya.